iki negara Medang Kamulan lagi kataman dahuru ora ana liya kejaba bakal ngupadi anane Sang Dewi Sri amarga Dewi Sri kuwi kang bisa ndandani lan bisa ngusadani anane bencana ingkang tumandu ing Medang Kamulan. Mula dina iki kowe aja wedi kangelan, ayo tutake kang dadi lakuku. Upadi Dewi Sri jajah desa Milangkuri aja nganti tinggal sacengkang karo aku teh sendika mestaken Gusti. Bala kang tumingal acampu samya medale lir tadit wileting goto ladalah urung suwe anggonku metu saka ing Medang Kamulan banjur kepapak ana udan riwis-riwis ing sak nduring angkasa ana ndaru ana sak nduring angkasa banjur ana cahya mencorong. Ladalah iki pratandane Sang Dewi Sri. Nyoto kowe Dewi Sri. Ana manungsa kaya barongan gedene. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Gumarang saka ing negara Medang Kamulan pancen yektinip ngupadi marang sliramu. Karepe kepiye? Karepe bakal tak nggo syarat sarana gawe tentreming negara amarga ing Medang Kamulan ketrajang pagebluk larang sandang lan larang pangan. Mula dene ayo Dewi Sri manut tak pondong, ayo tak muktekake ana ing negara Medang Kamulan ora bisa. Sakwise aku ngabdi ana ing negara banjur ing kene Prabu Respati mintuna nundung marang jeneng ingsun gawe lara ing jroning nala. Mula dina iki Dewi Sri bakal bali ana ing kayangan, bakal matur ana ngarsane Pukulun Jonggring Salaka ya ing ngarsane Pukulun Bathara Guru. Wis ora kuat kang dadi lelakonku panandang pacoban kang kaya mengene gedene.
Ladala aja ngrantes wong ayu. Ing kene kowe bakal tak muktekake tak gawa ana ing negara Medang Kamulan. Sakwise aku ngabdi ana ing Purwacarita disiya-siya dening Prabu Respati Mintuna ing kono ora bakal aku lumebu ana ing negara ing ngendi wae amarga bakal kondur ana ing Kayangan Jonggring Salok. Ora bisa wis nang ngarepanku kowe kudu tak cekel, ora bakal tak garwa nanging bakal tak nggo tumbal ananing kemakmuran ing negara Medang Kamulan. Aku ra sudi kala gumarang bali kono. Wong ayu karepmu kepiye? Wis tak arih-arih kanthi sarana becik nanging yen kowe njaluke kaya mengkono tak ruda paripeksa tak tinggal mlayu. Aja layu tak buru kowe. Kayune Purwasejati pangira godhong dadak kinarya rumembe
angkasa bumi bungkah pratiwi koyote bayu bojro Mastu Nomo Sidap putraku ngger asmara tantra asmara rayungan padha kanthi raharja kang dadi piswanmu marak seba ana ing pertapan Cemara Kukus kawula ninggi Kanjeng Rama rahayu ingkang dados piswan kula mboten namung sembah pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu iya wis tak tampa gawe syukurane penggalih asmara rayungan padha kanthi raharja kawula nuwun inggih Kanjeng Rama mboten manggih pambengan setunggal punapa syukur nggih syukur dina iki tak kumpulake ana ngabiyantur ora ana liya kejaba naming genahake nayenake kahananmu kepiye asmara tantra anggone jeneng sira banjur momong marang sangyaning para cantrik jejanggan kawula ninggih Kanjeng Rama sawetawis mboten wonten alangan lir ing sangsaya lir ing wikara nanging ing dinten Respati Legi menika ingkang putra katemben nyumpena la dalah ngimpi apa nggih kula menika anyumpena wujudipun ing pertapan Cemara Kukus menika nandhang keblabaran samudra madu la dalah yo wancine jam pira nggih sakwentawis badhe gagat rahina lumebuk ing wanci sok kawula ninggi Kanjeng Rama mekaten ingkang dados kahananipun iya peperangane wong ngimpi kuwi ana titiyani gandayani lan puspa tajem yen wis lumebuk ing puspa tajem biasane banjur dara dasi utawa dadi kasunyatan nggih yen jeneng sira ngimpi ing pertapan Gebang Kinukus kene yen ing pertapan Cemara Kukus kene iki banjur keblabaran samudra madu mbok menawa iku pralambang ingkang apik mbok mengkono kaki Semar inggih mugi-mugi mawon Gus mugi-mugi mawon lambang ingkang kados mekaten muwuhana marang bawa kaleksanan paduka sedanten awit impen menika saktresipun pepisik ing Bathara ingkang dumeling wonten ing Ngarcapada dumunung wonten ing sajroning rasa-rasa rasaning para satriya mugi-mugi menika mahanani ingkang sae Gus muga-muga ya Kaki Semar muga-muga kocap kacarita praptanira Sang Dewi Sri damel kagiyating Sang Pandhita Arga Pelak
Ana sipating pawongan pawestri kang lumebok ing Cemara Kukus kawula ninggi penemban kula pun Dewi Sri. Lah dalah. Apa kang dadi kahanane kok banjur mlayu-mlayu lumebok ing Cemara Kukus badhe nyuwun senjata pitulung dumateng Paduka. Lho, bab perkarane ana apa? Menika wonten satunggaling denawa ingkang bujung dumateng kula. Iya, yen kaya mengkono asmara rayungan, asmara tantra temuni buta iku mau sendika ngestakaken dawuh. Ayo, Indriyaksa sara maruta Om pawana bana margana Om samirana lan warayang ladalah iki aku lagi mburu-mburu beburonku banjur ana satriya malang kaya ndo mentang kaya gendhewa wis sapa sipating satriya saka ing pertapan Cemara Kukus aku Raden Asmara Tantra ladalah karepmu bakal mambengi kang dadi sediamu aku goleki marang beburonku ora ana sipate kidang mendangan kang lumebu ning Kukus Cemara Padepokan kowe ladalah aja ngasi kowe kumbi yen pancen kowe bakal mbelani anane Dewi Sri aja ngasi kowe tak ibaratke bakal nyidam bandosa ayo ulungake ing ngendi Dewi Sri aku kepengin Dewi Sri ana liya ora bakal tak gawe gedhe ora bakal tak gawe angel
yen Asmara Tantra bakal mambengi kang dadi kekarepanku tak bumi angus padepokan Cemara Kukus aja langap kang dadi ucapmu yen pancen wani maju wah kowe talah gedhemu cilik dhuwurmu kendhek tanganmu sak glewanging godhong pari tak kukup tak raup tak cakot tak tugel tak jejeg lebur dadi bayangan kowe Ayo wis sore iki sing nabuhi durung diparingi kopi apa kepiye? Sore-sore padha keneng sawan jeleng. Ayo Asmara Tantra kowe ora ngerti marang kasudipianku. Kala gumarang yen wis pancen nesu aja bisa babar sak sukaning kersa. Ayo yen kowe ora ngulungake dina iki bakal tak lebur jagatmu. Kocap kacarita Raden Asmara Tantra saged kagraut kacepeng dening Sang Kala Gumarang kabanting ing Bantala elok ing kahanan dadi bibiting wit cemara. Kocap kacarita Sang Kala Gumarang babar sak sukaning kersa
kacandak Raden Asmur Rayungan. Saknalika boten saged indos katatapake ing Bantala salah ngedaden dadi bibite wing kapas. Kocap kacarita babar sak Sukarne kersa sang kala gumarang matek aji pangruwatan dipun banting tumiba ing Bantala sang Resi Andaradewa dados bibiting wit andhong. Ayo aja mlayu kowe Dewi Sri. Aja mlayu kowe Ayo aja mlayu kowe. Sumebang yang aruno kadril nirnetraning agorapu ong sabdaning kugila ringkane kara sageder kene dongane ingkung aduh yayi Dewi kaya mengkene panandangku ora iso duwe tetombo kepiye Yayi Dewi. Aduh Kakang pengalasan Kakang pengajaban wis ora kurang-kurang anggonku ngupadi marang usada parandene madal sumbi. Aduh kepiye maneh Yayi ayo enggal digolekake tetombo wis ora kuat nglawat. Wis ora kuat nyuwara kaya mengkene kang dadi rasane. Sawetara kudu paringi sabar. Kakang pengajaban aja ngasih jeneng sira banjur ngungun lan banjur nyalahake marang pestining kodrat. Kocap kajirata praptanira Sang Dewi Sri.
kandanen paraning den becik besok amendemo baris kang prayitnya ayo saranta wong Darawati tinumpesan panikawa Pandhawa lho ana sak wujute iki priyayi kang lagi nandhang gerah kawula ninggi Sang Dewi banjur apa kang dikarepake kula nyuwun tetampa Sang Dewi menawi paduka menika saged nulungi dumateng pun pangajapan nyuwun menapa baden dipun wedanani Sang Dewi yen mengkaya mengkono aja wedi ingkang ngelan golek ana godhong dadap serep gawa rene mengko tak usadani menawi mekaten nyuwun tambahing pakestu kula badhe ngupati godhong dadap serep menika Sang Dewi